ngaturaken wilujeng siang wilujeng pepakean lumat rasa kadang campur sari pantera musik wingi saking Karang Malang pangarso penyanipun Kang Mas Arni Komando. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu monggo ayu rasane atiku rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali neng pertelon kono wong ayu rasa kangen rapi samari hamung sira kang bisa nambani nganggo mandek ya. Oh nganggo mandek. Tak kira langsung ya. Tak kira bablas. Ayo kan pengendang enom yo sing ngene iki padha. Wah, saka Palembang. Tidak bisa berbahasa Jawa. Tidak bisa bahasa Jawa. Tidak ngerti dia. Tidak ngerti, tidak mudeng ya. Heeh. Oh, lah iya Palembang ning sekolah ning Solo. Oh ngono. Lah iya. Konsepnya piye ngono terus? Konsepnya piye? Nguri-nguri kabudayan Jawi. Palembang teko Solo. BTE pengen nguri-nguri kabudayan Jawi ya. Lah iya, ya masukin ya. Tresno iki ora bisa layu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku aduh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu rasane atiku tapi sotoro kawayanganku redo ati nanti wae sapa rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali
rasa kangen ra bisa mari hambung sira Mas. kang bisa nambani lah iya son 2.500 penake ra ira Apane sing 2.500? son iki Jujul ring gojekan ya. 2.500 kok Sudan Tawang Sari teko kene. Nah iya. Murah meriah Pak, mengke mbok boleh ngersoni Bali son penake yo ngene yo. Son horek. Mung 2.500. Lah iya ya Mas. Komplit karo campur sari 5.000, 5 juta. Penyajine papat. Ninggal apa Wingo? Ninggal apa Wing? Ora kuwi panjere. Lah iya ping 5. Masukin Bang Ayu ya. Aja semalang wong Tresno iki ora bakal ayo ora suwe aku bali bisa sumane omongi Oke, sumpasun Kang Mas. matur geng panuwun diajeng Tanti Amandai nggih sampun kersa sesarengan para kadang